Kaya kaya urip nang alam dunia niku mung kaya kadine diumbang ambing jagat raya. Ananging pun kebak geni, kebak neraka, kebak angkara murka. Ana ya Allah Gusti, kula ngoten padhe. Jadi dunia niki geni niku pun mulat-mulat bumi niku pun mulat-mulat rumoso ora kuat. Wah bumi pun boten metune pun geni, boten metune sing banyu sing atis. Mergi angkara murkane menungso. Nggih, sangka langkah lakune jalma manungso sing ora tata asline. Niki lho Pak, mulai wong Jawa iki kandung nginget-nginget ati eling-eling lan waspada, ati-ati lan ngendika, ati-ati lan ucapan. Ucapan niku sedih, ucapan niku sabda, ngendika niku donga. Nah niku wau jenengan sanjang babakan guru sejati niku wujud wujudnya napa Mbah menawi wujude nggih raga. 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 Bisa jenengan nggih kaya nang alam iki. Oh sami berarti nggih. Sami. Paling paling ngeten Mbah. Paling tumpuk-tumpuk ngoten nggih menawi nggih. Pripun Mbah? Niki lapis jadi, tunggal. Jadi ngene ngene Pak. Diarani raga sejati, njaba sejati, guru sukma sejati, njaba sejati, guru sejati sak durung atiku, sak jabane atiku. Jadi guru sejati kan guna akal budi pangerti kan guru sejati ini. Budi nasi sampai kewenangan akal budi tuyo pangerti sampai ngubengi jagat. Gitu. Nah terus guru sejati kan nuduhake nur cahaya. Niki nurmu jejek no gara aku sok perintah kowe iki kan ngantor sak jero ning ragat iki bakal nampa kau wahyu ning kodrat. Niku. Nah sing ngomongan iku wahyu ning kodrat boten Gusti Allah. Kula kok. Sak mantune kabundut posisine ya kados tasik ten ngene bumi kula nggih nate asal keterangan kados mekaten Mbak. Dadi lek jatahe manungsa urip iki jane abadi ya Pak. Abadi. Abadi terus berarti niku nggih. Ya Allah. Lah niku jane sukma nyawa sejati kalih raga sejati ini jane sing bener mau pisah Pak. Mungkin turun pisah. Jane niki ditangisi saestu niku yakin kak di mawa. Niki mau pisah jane. Soalnya raga niki dijak montang-manting golek bondo dunya barbarane pisah karo iki nangis Pak niki. Niki nangis niki. Sing niki nangis. Saestu niki, soalnya iki padha-padha aku urip mbok gandeng yana yane kok mbok jek golek bondo donya nganti tuntas bagas nyawane sing iso ambekan kok mbok tinggal kena apa. Iki nagih janji, nagih. Iki dipendem niki mlayu nang gone kayangan Suralaya. Diarani kayangan Suralaya manggon sing ngene kuwasa napa, Pak. Niki. Jane niki mboten purun bisa. Mengke tak dudono kula gadah wujude barang ning kok tak artekno. Kula gadah barang ate. Niki mboten purun bisa. Mulane kambekane kon gandenge Rahman Rahim terus kan. Sifat Rahman, sifat Rahim, sifat Rahman, sifat Rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Niki diteruske terus ya Allah. Niki kan kon ngumpulno dadi siji. Dan niki nek dienggo lakon kanggone neng ciptaning rasa ora kena mangan ora kena ngombe 40 hari insya Allah terjadi wah bisa. Digawa disinggahno sak ragane. Niku ingkang diwastani muksa nggih, Pak. Nggih sing derene muksa sing percaya Gusti Allah. Tapi lampahe nggih luwih berat mboten mangan mboten minum sak tutuke ora kena dibeksa. Niki para winasih sedaya kan ngoten ngantek wali, pun nabi wali. Topo sedaya, Mbah. Ya topo sedaya intene topone niku teng gunung, teng lautan, pinggir laut, teng alas ngoten, Pak. Dadi mboten termak napa teng omah nek penak men nek mangan jenang katul. Kena-kena linggih mangan tiwul gitu. Ora madu. Niku saestu. Dadi nang ndhuwur guwa niku oh aku ki besok ya nang ndhuwur guwa, ujek urip wis nang ndhuwur lemah, niki kenteng lemah. Cek urip niku wis nang ndhuwur lemah awake niku sing jelas. Ning manungsa mboten kelingan iku lemah. Iya mboten. Mulai lemah niku dilem dipamah ning do gara genah. Iya to? Akhire ndekne malah ra genah parake. Niku. Berarti nek mboten ana melanggeng niku pun mboten nenten hubungan kali keluargane pun ditilar teng ngene donya niki, Pak. Iya, kanton niki dadi ora ana hubungan, Pak. Kanton niku sing dibimbing. Jenengan gak ada istri. Neng jenengan istrine wani karo wong lanang niki pun benten urusane. Nek kowe ora manut aku,
swarga nunut wong turoko wit wong wedok ku turoko ora katup sing ngayomi wong lanang. Tapi nek wong wedok iku manut dadine putri sejati tekan yang pati awar karo set anak sing bojone wong lanang. Iki mimpin lah bimbing wong wedok niku nek angel culke rabi meneh. Rabi meneh ngono wae. Ngerasa ana kok sedih masa nang dunyo niku saya itu, Pak. Jenengan ngawasi dunyo niku pripun, Mbah? Niki nuwun sewu, Pak. Sedaya nek kula niki ngertos ngados ngoten niki janjane kula niku ya Allah, Pak. Ya kula kan mung kawula biasa, cuma niku nek pun ngertos ngados kula ngoten niki kaya-kaya urip nang alam dunyo niku mung kaya kadine diombang-ambing jagat raya. Anenge pun kebak geni, kebak neraka, kebara angkara murka. Ana ya Allah Gusti, kula ngoten, Pak. Jadi dunia niki geni niku pun mulat-mulat bumi niku pun mulat-mulat rumoso ora kuat. Wah bumi pun boten metune pun geni, boten metune sing banyu sing atis. Mergi angkara murkane menungso. Nggih, sangka langkah lakune jalma manungso sing ora tata asline. Niki lho Pak, mulai wong Jawa iki kon dong inget-inget ati eling-eling lan waspada, ati-ati lan ngendika, ati-ati lan ucapan. Ucapan niku sedih. Ucapan niku sabdo, ngendika niku donga. Ucapan niku sabdo, ngendika niku donga. Ucapan niku sabdo, ngendika niku donga, Pak. Niki. Mulai niku kon ngati-ngati. Padahal ucapan niku 40 dina meleset wis kena pidanane Gusti Allah Ta'ala. Ibaratnya, Pak sapine entek tak doli kelakon entek tenan. Padahal sapi ijeh muni entek. Ngapusi awake dhewe. Niku mboten pandang anu, sedaya tiyang niku. Wis mboten pandang siapa mawon. Sinten sedaya mati Allah teng alam donya niki, Pak? Gadah kemandene ucapan. Nggih, mulai kakek. Mboten namung tiyang sing tirakat mawon berarti. Mboten. Jadi niku sedaya ucapan teng alam donya mati kakek moyang tujuane kudune gak kelakon karena ucapannya sendiri tidak dihati-hati. 40 hari terjadi apa yang kamu temukan? Penyeto iki gak jadi. Berarti omongan mandi ini buatan sangat tahu si tirakat berarti. Buatan, ini ucapan ini anggir dihati-hati terjadi. Mula orang wali ini tirakatan, darah ini tirakatan, mangan dikurangi, turuh dikurangi ini tirakatan. Ucapan dijaga, sampai dikon juga, pucuk orang bertekannya dilamaan, tangan kiri dijaga, ini mulekat papat, hati-hati. Ini ku. Kadang rada sing aja pas, nggih mboten? Heeh. Bolak-balik niku, Mbah. Lah, kula percaya kalian jenengan. Tapi kula ucapane kan kula positif terus. Lah niku mulai niku ngoten, Mbah. Nggih, kala-kala negatif. Kadang-kadang ora sing aja blek ngoten. Nggih ta? Leres Mbah niku, Mbah. Nyata kula ngalami piyambak babakan niku. Kula piyambak nggih ngalami, jenengan nggih ngalami. Nggih. Wong indrane jenengan indra kencana. Kula paham. Ngoten lho, Pak. Indra kencana jenengan dicatur wong 100 meter ndungu kok jenengan. Loh, nggih lho. Kula niku paham, Pak. Terus, Pak. Ya nggih. Kula niku mulai kepengin jagoan kalian jenengan kan iku jajan. Nggih, Pak. Enten tiyang, Pak, ngraosi ngoten nggih. Tebe. Kraos, Pak. Lho kula ngertos. Demi Allah niku. Yo nggih saestu. Kula nggih saya mawon. Cuma nggih nganjel kula. Ngoten lho. Endro kencana niku mboten main-main saestu. Kula dirasani wong sak kelurahan lho, kene iso ndungu. Ning kula wong ngendel wong gembala mah kena golar pak reget rek wong temen. Kula nek teng iki tak gembala mah. Gembala mah kena malah ape, ana apike. Rek iso, Mbah. Kowe gak percaya golek rosok ngora malah dadi ape aku. Nek gembala mah ki ndungu ngelapi sing reget kan resik. Tapi gembala mah ape ora mungkin ndungu ngelapi. Jadi golek gelar nang gone alam karo nang golek gelar Gusti Allah kan gembala mah. Nggih. Ini kan gelare Gusti Allah niku, tak gelek. Mboten gelare alam. Ana ten Pak. Digunggung wong mesti nek didhuwurno mesti jeblokno, rekoso, nggih ta. Nek digunggung wong kula mboten purun. Mula kula derani dukun sembarang arek kiai uga kula. Kula ya ora dukun ora kiai. Kula nek wong biasa. Jenengku ya Atma Soleh ben dicilik ya kuwi ora kiai. Mboten malah sampe tekan dunya ndi aku. Nah, nikulah Pak, kula mulai mboten kepengin dijunjung kawula, mboten kepengin digelarno, mboten kepengin. Sing jelas bener asline ngoten. Berarti nek hormati mboten usah disosotno tiyang iki, Mbah nggih.
dirim ya. Soi kula nggih menengae dia wis mbareng kula mboten nesu. Nek iso ya, Mas. Lah batin kok nek di arane sing ngoten iki oh berarti ngelongi dosaku iya lek. Oh ngoten mawon nggih. Nah niku bukti Pak. Ya, niki kalau aturan cukup sematan, bincang diteruskan sehingga aku pribadi. Domas paling terakhir di peseni tiang-tiang. Oh, fokus domas. Nah, harus pejangan khusus domas. Domas, domas niku nopo bah niku ditangkep. Nah, domas niku kan ngeten wong budu, longa-longa koyo kebu, besok dadi winae dunya, Pak. Jenenge domas ki ra roh lor kidul. Wis masa bodoh digedeng yo ra roh, dibenci gak genah, disembarang ra roh. Tapi manungso. Niku nggih manungso. Tiang Jawi. Nggih tiang Jawi. Dan jaler. Jaler niku bakale domas. Wong sing dielek-elek sing model apa wis ora greget ora ngrita. Ora greget ora ngrita. Yus kuwi sing diarani wong domas. Wis wong bodho lengeng apa kebo dadi winae donya, Pak. Enten keunggulane napa kok saged dados. Lah niku wis ditiwanti ning kodrating Gusti Kang Maha Agaro Jagat. Wes dititis nang nggone nang ngersapa do memang wong iki kudu dadi ngene. Ngoten. Ngoten lho. Dadi wong ya ora lunga-lunga ora SP kon nulis ya mbok iso mbok ora niku. Lah SP niku. Lah tanggung jawabe piyambake niku napa, Mbak? Tanggung jawabe ndek duwe percaya yakin. Oh. Niku. Aku percaya urip ana Gusti Allah. Percaya urip aku sing urip ana Gusti Allah. Lho niku tok isine. Niku dados pimpinan napa pripun? Niku mboten dados pimpinan dadi winah. Winah. Winah kawula. Maksudnya pripun? Jadi wong-wong entek dipandeg gluk menungso tersi disapu diejeki kambe ejeh. Insyaallah. Oleh derene domas. Niku tiyang setunggal napa saged kata? Iya, ya mengke nggih are derene wong Cina Londo kare sajodo wong Jawa kare separo to, Pak. Oh, niku berarti domas. Saringan niku berarti nggih. Nggih to. Oh, Cina berarti kan mboten tiyang setunggal berarti. Paham-paham kula sakniki. Nggih, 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 nggih. Cina Londo kare sajodo wong Jawa kare separo. Lah sing separo ki nanti ki. Gitu? Nah, itulah yang ini domas, Pak. Nggih nek ngeten kan eco to, Mbak. Kulo bingung. Lah, ngoten niku ngangane temu niku. Domas iki wong dadi nganten to, Pak, gitu. Nek ana siji jagate wedi malah. Oh, nggih, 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 nembe. Jagate dhewe wedi, gitu. Niku kanggo sanepane, kanggo pengeling-eling. Intine awake kula panjenengan menika kersane ngudi rasa percaya Gusti Allah Ta'ala. Ya percaya karo tuntunane para wali lan nabi. Berarti wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sejodo niki dereng kelakon nek tasik proses niki nggih. Dereng iki proses niki. Nah, niki dadi proses jeneng Allah Ta'ala derani jalma panilih. Kula panjenengan iki dipilai karo Gusti Allah. Saring nggih, Pak. Saring niku mulai niku sarira ning budi pangetit ya mulai tahun niki. Mulai tahun niki. Nggih. Lah nggih niki tahun niki kula kebuka ngoten, Pak. Jane ora tak buka ya jenengan buka rek. Nek kok tak buka ngeten, Pak. Kula kan pun ngertos sisi silae. Sisi silah ngeten. Jenengan kula tangli pertama kan Tuban. Nggih. Moga Tuban kalih dhewe Jawa-Jawa niku gadoke. Ngeten, Pak. Nggih, nggih, nggih. Kali Jogo nggih ing Tuban nggih napa mboten anak adipati Tuban. Kan ngeterpi ning Kadilango perjuangan kalih lekane. Nggih ta? Jadi Sultan Trenggono. Dan jelaslah kulon niku nggih senajan wengi ora ditentenono, ora ngoten aja. Oh, nggih nggih nggih. Tapi tak sedangu Mbah kondisi mekaten iki. Niki ngeten wengi insyaallah nggih kula tak engko tak paring warnana syutingan sura niki rampung kute. Sawamane niki pun dinten niki, mengke terus dinten niki pokoke sura niki kedah rampung tekane Jemaah Paing sampai mentok teko Minggu pagi. Tiga jek ping telunggas, engko tak paring makna lan kok diganti cetha. Lan besok nak pun ngudari kula panjenengan sedaya niku pribadi kalih kula pilih. Nggih, ngeten tekan sematen anggen kula maturaken kalih Mas Indra sak bantu sak keluarga pinarengan ing sak intinge projo. Saya intinya tanah pulau, saya intinya tanah Indonesia. Sekedar perbuasa ngeterpakan perbuasa ini ngatepake kehidupannya datang percaya dina Allah Subhanahu Wataala. Madep mantep tuntunan kalian para dewa, para nabi, para sayyid, para sunan, para wali, walu sunan yang kali sunan sangat ing tanah Jawa, para ulama, para keyakin, para ulama, para syekh, para sedaya kinasih. Kula panjenengan dikasih Allah Subhanahu Wataala. Rinten kalam dulu saat tindak lakuni kulo parang warasan kulo panjenengan ngapuraken sembah sing kemtenan panjenengan
dini anten klodak klebi asal kulo ngucapaken purbawa siswa ingkang boten leres ingkang boten sae, kulo nyuwun sengaja tanpa tak sengaja mugi-mugi di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala sedaya ndak pangarene ridha Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Dijejekkan iman kang tangguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma barakna muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Alihi daran-daran wa patinan wa bislan wa tasubakan abdu rahmati ya rahmar rahmin rabbi perli wali wali tewal jamin wal muslimin wal muslimati wal mu'minin wa mu'minati amja imersalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma matil lana bin man wa atin wa fil qairah la ilahi wa muhammad rasulullah. Allahumma matil lana bin man wa atin wa fil qairah la ilahi wa muhammad rasulullah. Allahumma matil lana bin man wa atin wa fil qairah la ilahi wa muhammad rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam kusana syaratil jalani ya khuya ya ali ya mali ya bab ya kawi yuhan ul bagi ila karusukun nabai pemina bila bila mastaka milum ya ina arjuh nabi kata jilun wa ilah hujan muslim muslim bagi semua yang terjadi penamu istajar amin istajar amin pakwa dan berkul maldulamu pasbaku lajar alhamdulillah rabbil amin ya Allah ya Rasulullah syahat terjalani walullah pakwa istabina radham dan sanin kusti Allah asal ngembul cijab bimbing ni kawalan yang kusti tak tanggir sopoh tetap dan sain dengan projo binarangan para yang selamat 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 tidak lakun yang kawalan saya kasih hati tetapi sengah sengah tetapi sengah rupda tetapi sengah umur ko tetapi kudur entah nama ku taat datang sangkuang hukum wasa dipenisi karma pun Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma firna Allahumma khabirna isa wa ma khabirna isa wa ma khabirna isa dzikru rahmatika bi rahmatika ya rahmar rahim rabb ya Allah nabi Allahur rahman arkim bi baita Allah la qaula wala quwata illa billah alazim wa il darata syan an yakul lakun bayakun wa sabakana rabbika abdu bi rahmatika ya rahmar rahim Allahumma rabbana atina fil dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa sabakana rabbika abdu bi rahmatika ya rahmar rahim amin ya rabbal alamin alhamdulillah rabbil alamin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Waalaikumsalam. Alhamdulillah.